Andi Ploro. Ayo. Ayo yo. Ayo selamat. Sabenku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen ate antuk tresno bebarengan ning kedung iki ado papane tanpa kabar kepiye wartane aku tansah antu-antu muga liya bisa ketemu Jelas saja. pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak akoni panyuwunku mring sliramu nutangi sing ati iki lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati. Sabenku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen ate antuk tresno bebarengan kedung nopo saiki ado apane tanpa kabar kepiye watane aku tansah antu-antu muga liya dina bisa ketemu pancen kudu tak akoni ento tresno ra kudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni panyuwunku mring sliramu rungono
dalu aku titip salam kangen jroning ati so yen ing tawang ana lintang cahayu aku ngenteni marang meka engang koso suket sun takon wartani reki kopi ireng janji-janjiku eling sumadhat sing tias ingsun sik nimas ingsun marsapa senak bumi langit tangis ing tias ngenteni dangrem bola kongte ya kanturaken monggo nyi Eva nih Rasa
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Pak MC. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wa binasta'inu ala mulkin yawatin. Qawa fi kitabin nur karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna bainakal kausar fasalli lirabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Astagfirullah aladzim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asdana Muhammadan abduhu rasuluhu amma ba'du. Pertama-tama mari kita memanjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada kesempatan siang yang berbahagia ini kita semua kula lan panjenengan sedaya taksih masih dipun paringi rahmat hidayah, nikmat sehat, nikmat iman sehingga kita sadaya tafsir sakit kempal manunggal masih bisa berkumpul di sini memenuhi undangan dari beliau Saiful Hajat, keluarga besar dari Bapak Suratman dan juga Ibu Jamilah, tentunya untuk memberikan doa restu kepada kedua mempelai yang berbahagia yaitu Mbak Ririn Tri Rahmawati lan ugi Mas Bayu Prasetyo, putra dari Bapak Slamet Suparno almarhum dan juga Ibu Sri Yani almarhumah. Kadi pangajab doa kita bersama semoga menjadi keluarga yang samawah, sakinah, mawaddah, warohmah, hanya ajal yang memisahkan. Amin ya rabbal alamin. Dan yang kedua kalinya engkang angka kalih sholawat dan salam mugi-mugi tafsir dipulimpakan dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi agung Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun memperjuangkan umatipun saking zaman jahiliyah ngantos zaman Islamiyah lan tentunipun ingkang kula panjenengan sami wantu-wantu syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Allahumma Bapak Ibu hadirin ingkang satuhu bagya mulya ing mriki di sini. Ini bahasanya saya campur-campur Bu, kayaknya banyak yang nggak ngerti kalau bahasa Jawa semuanya. Betul ya Bu ya? Di sini ing mriki kula saya sebagai rambatane ngatur ataupun sebagai master of ceremony dari Campur Sari Jelas Nada Entertainment is the best music. Bahasa Indonesia ini yang paling apik. Pimpinan dari beliau Abah Kancil sebagai Dewan Koordinator panjenenganipun Mas Mustaqim kepada Humaraswan badhe coslipun ngantos ing samangke paripurna dicara ing rekalenggan ari punika ugi sampun lenggah wonten mriki para kadang widowati wonten cacah 3 Triwidowati. Kepareng jengkal saking sastra pelanggan wonten panjenenganipun Mbak Evani. Kepareng jengkal saking sastra palenggahan kasusul sisan ya Dek panjenenganipun Mbak apa Lulu suwera temu lali jenenge Lulu. Ugi wonten panjenenganipun Dedek Fitri Tegal
kepareng jengkar saking Sasolo Palenggan. Dan saya pribadi sebagai Master of Ceremony dia menika Dimas Tasno Kepi Andika Steven sekap semanten anggen kalau matur karya sesanti nyawiji ing rasa manunggal ing suka bersama Jelas Nada Campursari sugeng hamirsani ngatos panipurna nuwun kawula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jejukitan rame-rame nyekar sinarengan guyon parikeno lumantaran Jelas Nada Campursari. Terimalah persembahan dari kita all artisnya dari Jelas Nada Campursari bro, monggo semangatnya kayak gini kak ya. Iki kaya padatane ora mlaku rono terus salim ora iki Abah. Oke, pasti no Mas. Ya. Ayo sing anu to, sing dipajang ki bose dhewe. Heeh, ayo Bos. Ayo. Kita mau situ Bos biar orang ngwaya adate. Heeh. Lah iya to. Heeh. Wah, dino iki bagus ya Mas ya. Kandhane kok. Jan ketok mening ngono lho. Busanane ya wajan priyayani tenan kok ya. Ketok glowing. Heeh. Aja dicekeli. Busanane mriyayani. Ayo diangkatne. Bos, blangkon iki mengse lho, Bos. Rodok nengah ngono lho. Lho to, ora tau nganggo blangkon. Nggih monggo. Monggo, Mbak. Apa pancen Yo. rakening. Mohon izin Bu, assalamualaikum.
Madon. Sampun, Bos. Oh, Mas Gondes. Oke, Matur Bunda, sembah terima nuwun, kasih. Bunda. Alhamdulillah berkah Alhamdulillah. barokah. Mugi-mugi dinten niki lancar nggih, Mas nggih. Amin ya Allah, amin ya Allah. Terang. Lah Bukan iya. lagi. J sehat selalu buat Nggih. Bunda dan juga Bapak kita. Nah iya ta. Yo. Apa kowe ra Yo. Matur sembah nuwun kothake. Nggih, cunduk. Tahu iki apa ya? Gambang romong. Ki apa kae? Gampang kromong. Nggih. Ayo, Dek. Sok. Oh, Jelas ada. Saya kagem keluarga saya cerapun to ugi, Mas. Nggih, wilujeng siang. Lu ngantuk ketoke. Kangen isemu, Mas. Urung sarapan ketoke. Ungker. Sangkok kering. Aku bebas milih rasane jroning atiku pengen ngombe rasane ya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg ing kulo Wong abang lembang jiwa
Oh, temen. Engko dikepro ya nganggo kursi. Ayo. Mbak Mata. Jelas saja.
emosi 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 pikiran kepang emosi Mas Kepio. Mas manten Mbak manten Lagunya apa? dan juga Mbak. Ayo do joget kene lagune Pekalongan ada. Yo, Manggare Tangerang Manggare.
tresno disekseni lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paring usata rembulan ing wayah wengi nambahi kekeseng ati iki papujan atine ngendi doang manis kang tak anti-anti bersama Lulu SPD SE SAG sama janji tresno diseseni lintang-lintang tengah wengi broden ati kang nandang asmara Gusti kula paring usata wong ayu rembulan ing wayah wengi nambahi kekesing ati iki pepujan atine ngendi doang manis kang tak anti-anti
ayu kang tak anti-anti. Jelas ada Rafoto Ratawali Audio. Yo Jupuke ya. Terima kasih. Oh, jen. Asik. jelas ada Raden mriki. Ah, soting. Arsena. Salam olahraga. Nangis sajroning Asik, Sok. hatiku. Nalika sliramu apa sliramu rekoso. Aku kudu sandar karo sapa. Tajuan rino lan muga-muga Gusti Asik. Ibu Barni.
Sampun eling kula. Tengane lulu ya. Jelas nada. Sur. Sur. Ndak pundi Mbak Ayu kadek tindak pundi kanthi ngaren tindak wae ora nepatake adewean apa ora wedi atimbang nganggur kula purun ngancan
Kisik Cadel yo. ngono meletus balik. Sayo sing rukun Hong welahing sekaring bawana langgeng Durga mendak kala sirna amit-amit pasang paring mantabik lala dina siang benira dudi tining binata laksarik dewing tawang-tawang mugi linepeta saking siku dandane Gusti Kang Maha Kawasa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah yang menjawab masuk surganya Allah. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasuluh amma ba'du. Sadripun monggo kita tansah sesarengan ngucapaken raos puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah dat kang murbeng dat Gusti Kang Maha Kawasa. Awit ing rekal gandalu punika kita sadaya tansah dipun paringi nikmat sehat sehingga kita sadaya tansah saged kempal manunggal wonten mriki nuhune undangan ingkang hamaku suka. Nggih panjenenganipun Brayat Gung Bapa Suratman Ibu Jamila saperlu jurung donga pangsilujeng dumateng Satmaja temanten kakalih. Panjenenganipun Mbak Ririn Tri Rahmawati lan ugi Anas Bagus Bayu Prasetyo putra panjalu saking Bapak Slamet Suparno almarhum miwah Ibu Sri Yani almarhum kali pangajap mugi anggenyo hanggebyur wonten ing alaming bebrayan saketa atut runtut ngantos ing sak mangke puputing yuswa amin ya rabbal alamin. Ingkang angka kalih selawat dan salam mugi tansah dipunipaken dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi agung Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun memperjuangkan umatipun saking zaman jahiliyah zaman kegelapan ngantos ing sak mangke lan ugi ingkang kula panjenengan wantu-wantu syafaatipun ing sak mangke wonten ing yaumul kiamah amin ya rabbal alamin. Sagungipun rawuh kakung sunah putri kang satuhu bagya mulya sesen ingkang angka 3 tafsir lumantar perkadang pametri budaya campur sari jelas nada keparang merak suan malih badhe caslipur ngantos ing sak mangke paripurna dicara ing rekal gandalu menika ugi sampun keparang humarak sowan lenggah hanggana raras wonten mriki para kadang widawati Tri Widawati keparang jengkar saking sasana palenggahan kita tampi panjenipun Mimas Ayu Roro Eva kepareng jengkar saking sasana palenggahan magita-gita anggenyo lumaksana kepareng sumangga Denok Eva. Wilujeng dalu ni Mas Ayu Roro Eva. Oke, wilujeng dalu Mas. Anjir sugeng bebegan malih kalian campur sari jas nada wong ayu. Nyawi Oke baik.
Oke. Anjir, aku kepengen sih rada halus tenan. Rahayuni Sedotama dhumateng panjenenganipun Mas Ayu Roro Lulu. Sakiringipun Mas Ayu Roro Eva kepareng ugi magita-gita jengkar saking sasana palenggahan Denok Lulu. Lulu Tobing. Wilujeng dalugi Dek Lulu Tobing. Dalu mas. Nggih, wajan Solo tenan iki nggih. Sugeng makarya malih kalian Campursari Jelas Nada nggih, Nok Cahayu. Nggih. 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 Salajengipun sakiringipun Denok Lulu. Wanodya ingkang sampun boten kenya. Kita tampisanipun Denok Fitri Tegal. Ugi kepareng jengkar saking sasana palenggahan Denok Fitri Tegal. Kang Wistara Kang Tontejanipun Denok Fitri Tegal. Lan kula pribadi minangka rambataning basa saking Campursari Jelas Nada nggih punika Haryo Tasno Kepyok Andika Steven. Jawab semanten anggen kula matur karya sandi tapsih nyawiji rasa manunggal ing suka senengan kalian Campursari Jelas Nada. Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Budaya adiluhung Nusantara. Yo. Rago Tomon. Ya. Tamsih lumantaran para pametri budaya kadang muda-mudi Campursari saking Jelas Nada kang ngaturaken ombyaking swasana lelagon bebarengan joget bebarengan linggih all artis saking Jelas Nada.
Oke, terima kasih Matur, thank you. gagas penting sesatu ku beras ora anggap penting anak bojo arep jamun nuturi kaya kyai nyetokne wae yen mendem rak turu con